Sugeng panggihan malih wonten ing renungan Sabda Winedhar. Salam Bapak Ibu sedherek kinasih wonten ing patunggilanipun Gusti Yesus Kristus. Kula Penatua Nuridia Semaraningsih saking GKJ Wedi Klasis Klaten Barat dinten menika Sabtu sekawan Juli tahun 2026. Kula badhe maosaken renungan harian Sabda Winedhar ingkang kanthi irah-irahan kabegjan tumrap wong kang sumarah. Sabda ingkang kawula pendhet ing paosan inggih menika saking Lukas 11 ayat 21. Ing nalika iku Yesus sukarena ing sajroning Roh Suci banjur matur, "Duh Rama, Gustinipun langit kaliyan bumi. Kawula ngunjukaken gunging panuwun dene prakawis punika sadaya paduka damel wados tumrap para tiyang wicaksana lan winasis. Nanging paduka kairakaken dhateng lare alit inggih Rama kawula. Raos panuwun wonten ing ngarsa paduka dene punika ingkang dados keparenging panggalih paduka." Sumangga Bapak Ibu sedherek ingkang kinasih, kita badhe renungaken pangandikanipun Gusti punika. Inggih menika bilih ing wekdal punika Gusti Yesus ngluhuraken Sang Rama kanthi kabingahan ing Roh Suci. Panjenenganipun ngaturaken panuwun awit Sang Rama maringi pangertosan bab kratoning Allah boten dhateng tiyang wicaksana lan pinter, nanging malah dipun wayoaken dumateng tiyang alit. Punika maringi piwucal dumateng kita bilih sih rahmat lan kawruh bab karahayon boten gumantung marang kapinteran, nanging gumantung marang kasucening atining tiyang ingkang andhap asor sarta sumarah. Gusti Yesus ngandharaken bilih sedaya perkawis dipun pasrahaken dumateng panjenenganing déning Sang Rama. Namung Gusti Yesus piyambak ingkang saged paring pangertosan bab Sang Rama. Lan menawi wonten ingkang badhe mangertosi Sang Rama, punika namung saged lantaran Sang Putra. Piwucal punika maringi kawruh bilih kita kedah nyawiji kaliyan Gusti Yesus kanthi iman katresnan. Awit namung panjenenganipun margi ingkang saged tumuju dhateng karahayon lan pitepangan ingkang sejati dumateng Gusti Allah. Boten wonten sanes malih. Ing pungkasanipun Gusti Yesus ngandika dumateng para sakabat, bilih kabegjanipun tiyang ingkang saged nyumurupi lan mireng pangandikanipun Gusti punika ageng sanget. Kathah nabi lan raja ing jaman kepengker kepengin perkawis punika, nanging boten kelampahan. Kita ugi kalebet tiyang ingkang bejo. Awit kita saged ndedonga maos kitab suci lan ngraosaken kabar kabungahan saking Gusti Yesus saben dintenipun. Amin. Gusti berkahi.